Toto-toto guys iki arep dodol. Ditoto ngene iki dhisik dagangane ditotoni. Toto-toto dipajang-pajangi mengko sapa ngerti terus ben bodho menarik. Ngene iki tak pajang, tak tung-tungne ngene-ngene, tak ketok-ketokne ning ngarep. Kok ben kepilih wong. Sing apik-apik tak tung-tungne ning ngarep-arep ngene iki engko lek enek wong lewat ben tertarik terus dituku. Nah, ngene-ngene iki baju kecil-kecil ngene iki tak tung-tungne ngono iki. Nah, mengko kan lek wong delok-delok kan iso tertarik lek tak deleh ngarep dhewe ngono iki. Ya wis lur ya iki tata-tata karo nyambut gawe iki. Assalamualaikum.